gitu. Apa ya wis Saya tahu. ya mana ya ngendok. Tapi ini kok enggak ada isinya. Oh, iki lan isine lho, Dok, iki gombal lho, Dok. Gombal piye to asli, Mas? Lah percaya lho iki lho. Ora. Gombal kok iki, Dok. Alah dekmu yo gombal. Niki saking Tulungagung naminipun Winong Nawangse. Sebelahipun menika Mbak Birgita Ayu saking Kota Tahu Kediri. Oh, Kediri. Menika Tulungagung. Tulungagung pinten, Dok? Campur darat. Campur darat. Nggih. Tasik senggel tambah sampun gedabel non sewu. Napa? Senggel napa? Berarti wis duwe pasangan napa sing senggel ngoten lho. Kula pengen ngertos mawon, Lak. Kula Kriteria laki-laki yang seperti apa, pengen tahu. Monggo wonten sing mriko wonten tanglet, "Weh, Mbak niku lho nomor sekawan niku lho kriteriane sing pripun?" Kira-kira kaya sapa? Kaya apa kaya sapa? anu nek aku tuh yang penting Omongane wis kaya ngene iki lho, Pak. Biasane bahasa Indonesia ngene iki mesti kriteriane. Iya. High class. Kriteriane. Sing piye jajal pengen roh aku. aku tuh sukanya pokoknya dia yang setia. Oh, setia. Oh iya. Setia tok. Setia tok ya. Setia dan bertanggung jawab lah. Oh, siap. Bertanggung Iki- jawab. Iki bocah ngene iki cepet golekane lak koyo ngene iki, Duk. Nah, Duk iya. berbrand. Dalam Lu kok berbrand kuwi lho. Sama sih? Birgita. Kita. Birgita. Birgita iso pil kita lho jadi Ngawur, iso pil ngawur. kita ini. Aku ngomong Birgita. Birgita. Kriteria laki-laki yang seperti apa, Adik? Brewok. Durung-durung kok medeni ini to, Pak? Ya iya. Terus Masa brewok. Brewok terus. terus apa nih? Terus. Brewok tinggi, Tinggi. terus putih, sugih, terus setia, terus duwe apa jenenge tanah akeh, terus Anu, Dok, sugih wis, mobil ora akeh. sambok terus nih wis mati ya Dewi. Sambok terus. Ya aja ngono to, Pak, karo wong wedok. Ya angel era kok. Tuntutane. Ayem-ayem ngono lho. Tuntutane angel kok. Ya jenenge pilihan orang. Pilihan no ya ora apa-apa. Beda-beda. Iya, muga-muga ketemu ya, Nduk. Amin. Tapi kita rada suwe. Iya, Lah nek kaya ngono kuwi sugih. Iki Kediri. Kediri. Tahu. Apa? Tahu. Tahu po. Tahu takwa. heeh. Lho tahune takwa. Tahune takwa dah neo wonge. Ya, Masalah. lek iki Tulungagung nggone jaranan. Jaranan. Gitu, Nduk. Ya, Tulungagung putih betul. kok? Tulungagung putih. Tolong aku campur darat. Oh, campur darat. Marmer. Oh, marmer, Sana banyak nggone marmer. Iya. Nuwun sewu niki diaturi nembang napa niki? Monggo gandeng niki lak Kediri karo Tulungagung lak nggih jaranan to Cak. Tahu. Nggih, kali nggih, jaran. nggih. Pripun? Mangke kajenge ngaturake ninggal katresnan ning kajengi bawa sik. Syukur lek bawane duet kalian jenengan. Walah, yo los to kene. Sing penting sing gendar iki wis. Nggih, sapa to pengendare? Salahu. Salahu. Iki pengendare Pak Minto ngawur Nggih. saya. Nggih, wis sampeyan yo roh ae to iki. Ngawur. Mana karo sampeyan iki? Coba ayo. Yo. Coba, nggih. Coba saya ayo. Niki bawane napa, Pak? Monggo nderekke Monggo, mawon. nderekke. Angkur ya oke. Bawa apa aja boleh. Nggih. Kencan karo Mas Lentem kuwi. Mas Lentem, Mas Tembang Lentem ya apik. saged. Apa? Selenem niku saged niku napa-napa. Bawa tem. Iya, nek selenem niku swara wedok. Sakniki swara son-sonan sing pinter bas. Swara horeg. Pangkur kemawon, Pak. Siap. Nggih. Kaget aku, tak kira ki apa. Jarene Iki wayangan ora son-sonan. jarene bawa horeg. Nak bawa horeg kan Pangkur ya, Cuk. Iki wayangan. Lah terus mbok sok-sonan iki lho. ya ora apa-apa to. Lha apa ya kena ya ora iso kan. Kowe lambemu ngomong dhewe bawa horeg. Umpamane Pak Purnomo duwe son piye? Purnomo Audio, let's go. Apa? Tak iki mah kalau nek koclok kok malah melu-melu. Kuwi apa kuwi mau? Triple. Kok mbedok. Ayo. Kowe kuwapok ra kowe. Apa kowe diseneni makmu? Bu mulai munggah golekno apa lho? Turu-turunan. Mas Uting, lek jenengan pengen selamat, nyutingmu nek kantor desa ngono lho. Pengen salah loro. Lah kok iso wedakan glepung. Iso pupuran apa piye? Kuwi karepe ya pengen ayu. Pengen ayu. Pengen ayu tapi golek wedak sing murah. Oh, alah. Nomor 4. Iya. Apa kuwi? Apa terus ini. Wedok tok macam. Wedok. Cewek, heeh. Gulung mulai. Duh.
Oh kudu ngono ya. Lah suwi ora digawe ngene. Ben ganti suara wedok kuwi. Nggih, di anu cara Ben anu panas. menjenge ditokne sik. Enggak metu belas to. Lah, Oh wis berarti ngono nek wis. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. belum menjenge. Ya. Ngenteni to. Enteni tenan. Dapure slentem iki lah. Tidak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Lah. Asik. Kaya arep leleken ae. Iya ngaten niki. Ya. Kuwi wedok kuwi. Wedok asli. Wedok asli lah cak. Mak. Mbok kaya pikir aku ya kudu demok. Modus. Saben petuk winong sajake kok iso pengen demok gulu. Aku cah tulung agung mesti ngrembug nyapa ae. Masa ngono? Iya iya. Ada cahayu aja. Ya. Tenang. Aku pulang sama Om ya. Nyapa mulang ambek om plong. Ya, Bang. Lah kok iso ngomong? Mas percaya Bang ganteng men. Lah kowe ngomong ngono ya ora? Enggak. Lah iki mau ngomong Mas percaya. Kowe ngomong apa ki, Mang? Enggak, aku kan cuma tanya, iki bawane bariki apa cakepane? Wah, alah terus Mas percaya kok gandeng dhewe pikirku ngono. Apa ngomong ngomong elek lho. Terus. Mak lu ngomong elek. Turu bojoku turu. Paketan entek. Ganti ombe kopi no keler. Cangkeme lho ana wong bawa kok iso mbok ganggu ae lho. Itu meneng lambemu. Iki cah wedok. Mumpung bojoku turu goblok. Semumpung bojomu turu aku yo ngengei. Lah Lah kowe sintai terus piye? Sing kulite bluduk. Kamu mau tukar tambah ngono entuk ora, Pak ya? Ora, ada cai. Kowe to meneng lambemu kita. Oh, gede awakmu. Ngene sih. Kadung Bocah buyang kuwi gendeng piye to? Enggak, lah aku salting mbok liatin terus loh. Oh, lah gimana? Kamu kan sinden untuk dilihat, Bro. Tapi dhek kuwi wedi. Iya, Bang. Ulune jemborok ngelihat awakmu. Kamu kan seperti gendruwo barongan. Nduk Winang, nang. Dalem. Upamane suatu saat karo Cak Percil dijak ning guyon maton gelem apa ora sampe? Nah, aku masuk kriteria enggak? Ya lah ya kamu takane ngarep dhewe. Gak apa-apa gelem kok. Engko dandane anu Nyapo kowe melok-melok lu nyapo. Lah, aku tak seneng, semodok delok. Biasanya nek guyon maton kan sindene dandane roro jonggrang kayak gitu-gitu mahkotane besar-besar Anu gitu toh. beda iki, Nduk. Nah, aku Iki apa? sing sesoke tak kon masak anu pegawai Indomaret to, Masa ya beda-beda. Ben lah sak cakep-cakepmu lah. masa sinden. Wes lah meneng lambemu. Mumpung iki sing apik iki lah. Ayo, Nduk. Ora. Oh dadi didum sitokan iki. Ya. Heeh. Selamat datang di Indomaret. bawa ya bawa. Goblok. Ki lho wongmu ki lho. Ayo Zeyeng. Kamu harus kuat Zeyeng. Semangatin aku mas. Jangan sampai kalah sama dia Zeyeng. Iya mas. Ben. Sopo ngomong aku koyok gapuk. Kayak kamu. Mas Dari lah mas Dari. Ayo kembaranku kae lho. Iya. Mas kamu. Iki bojoku. Nggih. Terus. Heeh, persis ya. Kayak gapuk. Banget. Lah niki kathah saestu kok. Nggih. Napa? Sik, iki enek barang apa teko rene iki? Barang apa to? Ora sing kok kae lho, kok kono kae lho. Ya ampun, masalah. Wonten sinden warrior. Sinden warrior piye? Iki sinden luar biasa. Bocah iki lho. Nek kaya tletong. Aja kok. Tak mlebu Nggih. keri. Sugeng dalu Mak Cangi. Nggih, sugeng dalu Mbak Yu. Injih nyuwun pangapunten niki Pripun? wau radi telat. Ngaten. Nggih. Lah napa tampi job rumiyin teng pundi ngoten Wau iki? Pak? dobel. Oh, dobel. Nggih. Saking pundi dobelipun? Baben. Loh, Dobel apa kuwi kok saking baben kuwi lho. Mesti ning kono iki ya tanggapan. Ya tanggapan ngene iki. Ya campur sari mau.
Berarti duduk campur. Campur telek. Ya campur Terus sari. ngono kuwi. Ngapunten asmanipun sinten Mbak Yu? Injih, dipun tepangaken sowan kalian warga masyarakat pundi menika? Ayo Mbak. Ngriki menika Driyareja. Driyareja. Ya. Driyareja. Warga masyarakat Driyareja sedayanipun dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Asik. Kok iso kaya ngono? Kok jenenge kok Saru Jenenge ngoten. saru ngoten. Kok saru pripun? Lah niku kaya wae wong sing Jawa. mangucapke niku wau. Lah kok nyiliti? Kula niku panggilane Liti. Asli menehi bapak ibu niku Liti. Oh, lek berarti Bu Kesi niku Nyi Kesi. Nyi Kesi. Nggih. Mbak Lia niku Nyi Lia. Nyi Lia. Jenengan namine sinten? Liti. Celukane terusan? Nyiliti. Oh, iya. Lah nyiliti sinten? Nyiliti Pak Purnomo. Maksudnya kepanjangan Ndak boye. Lah iya Mas lho. iki. Ndak boye. Oh iya. Lah Pak Purnomo ora ngerti Pak Purnomo iki karo aku wis ngene to Mas. Lah kok bisa? Lho, dhisik sapa sering aku ditiliki ning kono kae? Nang ndi? Mbah Ben. Masa nilik ning Pak bapak guru kok. Aku lho Pak Purnomo iku pancene guru. Lah terus kok ning kono? Apa pensiunan guru to? Sering rono dhisik aku kan dhisik bakulan to. Bakul apa to, Yu? Bakulan kroto. Pakan apa? Ya pakan manuk to. Manuke sapa, Dok? Manuke Pak Purnomo. Maksudnya niku manuk ocehan iku lho. Oh nggih, hewan nggih. Nggih. Hewan. Daleme saking pundi panjenengan? Kula. Nggih. Kula niku sak nggen-nggen kok, mboten mesti. Mesti. Mboten sing sesuai kali KTP niku pundi ngoten lho. Wong KTP mawon mboten gadah lho kula Lho, niku. Lho kowe iki jane warga negara ndi kowe iki lho? Kutub Utara. Kok mesti sak cah sak bledose cah ngawur to. Kowe nek kene apa? Ya ning kene iki aku ya sapa sing nimbali aku rene? lah kok iso tekan kene iku ceritane piye? Lah iki pancen nekat, Mas. Pokoke anggere nek rame-rame tak parani tak sindeni. Rame-rame. Tak parani tak sindeni. Rame-rame. Tak parani tak sindeni. Lah niki rame-rame kok malah dipendungi kowe. Wong kepaten lho, Mas. Oh, iya. Maksudnya Nembang itu- ya? Iya Nembang kaya nembang. ngene kan. Ya paling gak ya ndongakne sih. Oh iya dongane matene. Iya, iya. Ndongakne. Anu dalam rangka ini kan tasyakuran nggih Mas Cange. Leres. Memperingati kemenangan Indonesia atas Timor Leste. Oh, Matenan kok iso bal-balan kuwi lho. Mas, Iki manten dudu bal-balan. Iya, iya. Nanda Mas Reno. Mas Relo, Mbak Nanda, ditungakne muga-muga iso nglampahi beberan agung dadi Iya. keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin. Paling gak Mbak Nanda kalian Mas Relo iki nyontok kaya aku, Mas. Duwe salon. Ah, aku ya salon podo, Salon Mas. apa? Salon pas. Iki Salon tok. Salon kecantikan. Ladies. Lah iki salon kecantikan. Iya, nggih. Mas Nanda, Mas Mas Relo karo Relo. Mbak Nanda kudu nyontok aku. Kedahe nyontok kula, Mas Cak. Nyontok bab napa Kula niku? niku gadah resepe piye rumah tangga iki ben ayem tentrem, ben iso rukun, sakinah mawaddah warahmah. Dan Hemat. Hemat. Apa iso cermat. hemat apa? Lho piye to? Aku iki lho, ngerti apa ora? Bojoku iki tak blonjo 10.000, kuwi isih iso nabung 5.000 sedinane. Gawe lha pangeran. kowe kok mangan uyah kok kuwi terus dino kuwi. Mangan uyah mesti. Mulai 5.000. Wah, lah aku ora ngerti resepe kok. Lah resepe piye? Resepe piye? Wong 10.000? hemat iki wong aku. Carane. Sedina 10.000, kuwi isih iso nabung 5.000. Carane. Malah isih Yo 5.000. isuk, Mas. Isuk. Tak kei dhuwit 1.500. Nggo apa? Tuku energen sereal. Gantinya sarapan pagi. Oh iya. Regane Iklane 1.500. 1.500. Iklane enek ya kae sarapan bergizi minum energen sereal 1.500. Lah terus nawan Awan rasa rasa apa? apa? Awan tak kei 2.000, Mas. Nggo tuku apa? Oki jelly drink. Penunda lapar. Penunda rasa lapar. Iklane enek. Oke jelly drink penunda lapar 3,5. Dadi piye iki weteng ben aman sih. Aman. Esuk 1.500. Awan 2.000 3,5. Sik 1.500. 1.500 bengi mangan apa? 1.500 bengi tak tukokne Promak. Alhamdulillah wis tak praktekno sak wulan, Mas. Sugih. Bojoku opname, Mas. Gak mangan belas. Lah aku mateni bojomu kok piye? Nembang sik sithik. Sampeyan arep nembang apa? Nembang. Lah jenengan anu badhe nyuwun apa? Lah kula niku tembang napa man saged lho. Lah apa meneh niki kepethuk kanca-kanca mangan karo iki. Madang. Lah iya madang lah mangan to. Dados jenengan klasik kreasi nggih saged Ah, sedaya. klasik napa man gambir sawit tak pangan. Lah. Onang-onang. Onang-onang tak pangan. Elok. Bondet, Bondet tak pangan. uler kambang. Uler kambang tak pangan.
Ular keket. Kukur bawuk. Cucur. Napa? Cucur. Cucur napa kukur? Cucur bawuk niku, gending patalon lho. Catetanku kukur ya, Mas. Kleru. Layak kower. Kleru, ndak boye. Lha sing nyatete ya kuwi lidar kuwi to, Mas. Dar gombes. Dar gombes yo. Iya. Oleh nyatet ya kleru kabeh. Nembang apa? Nembang apa? Pelok apa selendro? Ya pelok selendro ya. Ora kenek. Nah pelok nek slendro. Dikendangi Mas Tambul ya aku seneng. Tenang. Suwe Tambul gak iki petuk. kirek. Mas Timbul. Timbul. Yo, wis senengane yo tambul sinden kaya ngene iki. Nek ra ngene ya apa yo ngatasi. Umpamane ngendangi penak mbok apane Mas Timbul? Yo tak paringi to, Mas. Mbok apane? Tak lewek. Asik. Iki. Ora kowe iki lar nembang apa? Apa nembang? Nembang. Nggih. Iki sing benten kalian sinden-sinden. Ya to, harus spesial. Sik. Ya. Klasik iso. Apa meneh di pirsani Apa? Bu Kesi. Iya. Iki dhisik yo maruku, Mas. Aduh. Ya ora tak pamer-pamer. Masa marumu berarti awakmu. Lho piye to saingan dhisik. Karo Mas yo itu. Mas Di iki karo dhisik karo aku. Sopo? Sapa? Mas Di. Mas yo. Aku tadi iso Mas. Jadi ora. Lah ya Mas Cahyo Kuntadi aku nek nyeluk iki Mas Di. Panggilan Lah iya saya. sing dulure Karmidi to. Yo kami dit. Sing sugih kae ya. Ayo nembang apa? Di. Nembang apa? Nembang apa? Anu nyuwun anu Mas, gangsaran mon Mas. Gangsaran kok sembo sindeni wi lho. Gangsaran kok kena disindeni. Lah piye kok ngenyek aku to iki. Nek Pene, sinden biasa anu ra iso kene iki luar biasa lho. Iya. Ayo Mas Bul, gasaran Mas. Turut to. Aus. Iki ora perang to, Kan? Ayo, Bul. Mas ya Mas, jelali esuk sore. Mas ya Mas, jelali esuk sore. Kowe iki lho nembang apa? Kowe iki lho nembang apa? Lah yo wis diiringi pas Lah nyapa ya Mas yo Mas tok ngono ki Gangsaran. tembang yo. Lintune sakit nggih, anu rencang-rencang. Ya iso Oh, ya. jangan Jangan wae, dipertanyakan Bro. lagi apa ae iki di Kebo giro sakit Mas. Mas kok lagi Bukone bonang Mbah. Turun. Alah iya roh. Ya Dua redar lho. Lagi kebukiro kok iso. Iya. Yo kene. Iya dijajal sik to ora ngerti kok iso. Kebo giro Mas. Ya wis. Turut ana ya. Tapi gak ngono kuwi ya. Beda Ora ya. ra liyane iki beda Mas beda. Beda. Bogero. Turune. Iya roh. Lagi sindene apa ya? Oh. Iki ora pas mantenan ngono kae. Rungono sik to. Nek rapas ngono ya ora gelem muni lho Dek iki. Apa nek sindene ya iki? Awas. Mas ya Mas, jelali esuk sore. Mas ya Mas ya Mas, jelali esuk sore. Wah, apa nembang mojo lali sesuk sore tok. Lah Ora liyane kok. genti gandeng apa wae kok mesti panggah Mas Yu Mas tok. Lah cakepane ngono tok lho Mas. Terwujud mulai. Ndak sih kok kaya ngono. Buanter, ora ngerti aku lagi mulai ke rumah sakit. Kalau wingi diopnam 3 hari. Masalah gerah apa? Lah niki lho. Lah wis tuwek lho iso cangkrangen. Iso blendingan. tuwek cangkrang. Lah aku kan anu telat to Mas. Telat apa? Telat apa? Jaman anu apa cilikanku kan dhisik aku ora di imunisasi. Imunisasi kuwi. Iki lho, iki lho. Jenengan Asrin niki. Nggih. Niku napa mriki? Mriki sik. Oke, Nggih. jenengan monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah No Kulit. Wah, nggih. Adil terus. Petung Rejo Muntara Nadi. Ngersakaken gending utawi lagu Pepeling Lestari. Kagem Bapak Purnomo Ki Cahyo, Mbah Setu Sate Gule, kalian Cak Percil CS. Siap. Kula sampun pikantuk kenang-kenangan Cak Percil saking Mbah No Kulit niki wau sonten wau. Wonten sandal yang terbuat dari kulit dan juga bandulan apa? Bandulan kunci kuwi
Iku intine tandha tresnane kangge kanca-kanca Wah, Madangkara. luar biasa. Awakmu ya kok dikeki Kok diwenehi? kacamata, kok kulit. Teko kulit. Liyane ku ra enek to. Ya apa to? Wis matur nuwun ya wis to. Sing aku apik jalukno celana dalam. Ngomong ora sawu. Ketokno wedges. Ora malah kemeratak lagu rumah aku. Malih Wis, anak iki wedok lho. Mbak Anu Mas Nggih, Persil. menika. leres menika. Ngene iki lho karepku ki. Yen gak isih Nembang cuwi. ya kepenak. Ha. Wajahe ya ayu, cantik. Disawang iso. Ora kaya awakmu kuwi kok Jan ini kan arep tak entukno anakku. Sopo? Anakmu sapa umur piro anakmu? Umur 2 wulan. Sampean ini perempuan apa laki-laki? Ah, Lanang Sini, wedok. sini ya. Ada Kamu, apa? kamu perempuan apa laki-laki? Yo padha edok ae lho. Saya kan juga sama kamu. Berarti kamu bisa mana? Bisa. Oh, gitu. Apa ya wis Saya tau. ya mana ya ngendok. Tapi Saya ini kok enggak ada isinya. oh iki lan isine lho, Dok, iki gombal lho, Dok. gombal piye to asli, Mas. Lah percaya lho iki lho. Ora. Gombal kok iki, Dok. Alah dekmu ya gombal. Gombal, Dok. Gombal. Lembang kok ya nikan iki lho. Lah ya, aku mau krungu suaranya sampean iki jane suaranya sampean iki apik lho. Iya ta. Ora tahu senam lho, Ken. Termasuk kriterianya Madangkara suaranya itu. Senam apa? Warna suaranya itu loh. Iku lho, niken dhewe lho ngakoni. Masa yo Termasuk kriteria Masa dike. sinden kene. Masa ngono tok. Duduk sindene. Apa? Bagian demit-demitane Lah, mah. cocok kriteria. Iki lho, nikene ngakoni. Kowe iki demit ya seneng ae to kowe. Demit kene sik. Sementing anyang ngono lho, Mas. Penting-pentingnya. Mending Aja masak. nyanyine sing bener. Nah, kan lek nyanyi sing bener itu apa emang ada senam itu, Dok? Senam apa vokal senam ngono gitu? ada. Sampean kan aku sing belajar senam kan sampean kae. Termasuk aku Oh bareng. iya, aku sampean selindro. Ah, piye, piye. Dar, selindro dar. Dar. Lah, penggender kok iso mbok uter Iki tanggoku kok iki. Oh alah, dar gombe sih. Ya bener, ya kan ya. Ayanmu kumat kok piye kok bengak kok. Kita. Kene biasa kok nyapuk kok bengak-bengok. Lho nek nek ngono kaya ya memang ya ngono kuwi. Kuwi latihan. Latihane ngono kaya ning kan. Ning kan. De de. He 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 he. Sampai kan, sampai kan. Penak lho bisa iki. Panjenengan itu bengok ngono to, Mas? Iya lho kaya iki. Ini Pak. Kira kira. Sampai. Dure sampai dong. Tiga dua. Kira, nikan ya, ngolor. Panjenengan kudu bengok ngono to. Iki lho nikan lho penak. Rumah aku. Wong loro ya. 3 2 1. Oh, ya layak. Layak kuwi suarane kan trending, masalah suarane penak kuwi. Lah wingi aku yang ngrungokne Bu Kesi ning kamar kok. Loh kok Bu Kesi yo bengak-bengok senam tibake kae. Sok, lho kabeh sindan yo senam. Ora percaya. Sename yo ngono kuwi. Yo bengak-bengok ngono, Mas. Ya, 3 2 1. Nah, enak lah. Ya kuwi genti liti. 3 2 1. Nyakal Kowe goblok kowe masalahe. Yo pedot-pedot nyapuk. Lah iki lho penak. Iki lho cah loro iki lho iso pinter. Sing kaya biasane Nggak lho, Pak. diperhatikan nih. Sing kaya ning kelas kae lho. Piye? Kaya ning kelas 6 awake. Iku pas aku mbok warai kae. Lah iya iki to, iki lho. Contone digatekne nyiliti. Penak to wong iki penak lho. Iki lho, 3 2 1. Lho penake kaya ngene lho kok Oh, ngawasi tanganmu dadi. tangan tok iki lho. Ayo 3 2 1. Lah kok mbok wasni Muni tok? kok. Jare kon ngawasi tanganmu. Iya muni. Sesuai Sesuai nada ini Sesuai loh, ini nada. nadanya Pilih ini loh. nada lho. Ya 3 2 1 ya.
Nah, penak lho. Lumayan kan. Lumayan. Masa ngono wis apik. Ya apik. Ya ora kan ya. Pertama ngono. Pertama kali yo Kuwi aku iso somben iso lungguh ning pojok kono Mas ya. Iso. Tenan. Iso. pegawan kontrak wis. Tak daftar Mas. Iso. Ngerti aku Iki lho, iki lho catane lho. Iso. Ayo. Iki dikek dangdut. Deng tak tuk. Tak tuk. Tak tuk. Tak tuk. Tak tuk. Ya. Kowe iso tenan to? Aku nek mlaku ra iso Mas. Ora usah kayak dangdut. Gak usah. Ya. Lagu sing enak no apa? Apa? Bojo loro. Bojo loro jajan. Bojo loro ya. Bojo loro. Bang, piye? Piye ta ke nadane? Kowe ki iso apa ora? Kowe iso nyanyi apa ora to? Bola-bola iso nyanyi kuwi ae. Lah, yo sembarang ya. Ya, wis. Sembarang wis, kowe sembarang. Lah, kowe seni kelas iki lho biyen. Ayo. Ini ya, 3, 2, 1, ya. Oke. Nah, koyo ngene, kayak kendang Mas. 3, 2, 1. Wi, Mas. Kuwi nek sinden-sinden iki apa ya iso? Iso. Percaya to. Kowe iki ora percaya lho. Masa iso? Kowe ngremehne padang karo. Iki lho sak kelas karo Niken. Kabeh sinden bareng. Cek sik. Ya. Bisa ngono. 3, 2, 1. Ayo. 3, 2, 1. Ya kowe ya iso. Ora percaya to. Masalahe seniman kabeh. Ngaku Ora percaya. Jajal aku ora percaya to. Ayo 3, 3, 2, 1. Kita bergomes ta yo kancane kuwi kita. Kae kancane kae kita. Iki kecepet ae. Gomes kecepet. Ayo 3, 2, 1. Ora. Sinden wis. Kari kowe Yopo lho. wis. Dalange urung mbok jajal. Iso. Iki kene iki ra ada sing Iso tenan. Iso. Sing penting ngematne tangan kuwi wis iso Mas. Kowe khusus dalang kuwi iso pinter. Mas. Ayo. Nyapol kok. Iki ditantang karo batang Karo lho. Niken lho. Lah yo. Ayo masa ra iso. Ayo 3, 2, 1. Ah. Piye? Gak oleh diperintah kae lho, dicek kae lho, dicek kae lho. Awakmu kuwi lho masalah kowe nyapa ngecek dalang mesti iso. Lho lagi mesti iso. Yo 3, 2, 1 yo. Ya, ayo iso. Rada cepet kan gak iso to. Kayak iki lho, cepet ya. Sini. 3, 2, 1. Kentang. Iya, benar. 3, 2, 1. Lumayan. Tak. Ya, oke. Jadi tinggi rendahnya tuh panjang pendeknya juga Artikulasinya itu juga sudah
nadanya laras juga tenan. sudah enak. Luar biasa. Wah, tinggi rendah, vibra. Tapi kok ini terakhir ini nggak enak ya ini. Ya gak enak. Nyapa? Lah kok malah ngomong-ngomong ngarep kancane. Lah aku dijak omong niken. Lah ya manut tanganmu kok iso. Lah aku dijak omong niken ya Ayo seneng niken iki lho. Itu kan menjuri itu namanya. Bengok kuwi sampe koyo padha bukesi bengi ngono kuwi bengok. Alah, Kowe iki yo. Apa kabeh foto karo bukti. Nembang apa, Dok? lestari ya. Oh, lestari. Nggih. Lestari. Pujaning saya mau tirase tak gabuk pun saged. Oke, nggih. Pokoke iku niken nggih limbukan iku kudu pujaningsih, lestari dan lain sebagainya. Nggih, nggih. Apa iso lestari? Ya iso. Piye? Sang Pate Sikro. Kuwi mijil ya, Nyuk. Mijil arep budal. Aton iki lho. Sang Aku marai Wow, lagu-lagu anyar iki ora patek sinau lho. apa makili dalane? Jangan ngomong gamelan nyel tak percaya nyatane ya lumayan ya. Tapi saya nek gamelan, Pak. Nggih to, Mbak? Tambah ranca, iya Tom. Nggih. Kula damel niki saiki. Kowe tangtung-tangtung apa? Apa to kuwi? Betul es. Dikongkon dar. Nyapa dar gombe tok ngakon. Tung tung. Dodol apa to kuwi jane? Betul sandal. Niki wau jan pamundutan jan sawah brek-ambrek. Nggih. Sampai radi kanu mangke mboten sekeca kula niku. Lah nggih. Wong nggih naminipun menika lak nggih katresnan to. Nggih, leres Mak Cai. Yai-yai ingkang kepareng tresnani dumateng budaya. Nggih. Nggih sak saged-saged mangke dipun aturaken. Alah. Mboten menapa. Wong godhong kates ae iso nglegakno Nah, weteng. nggih, wong sembukan niku lho damel gakne menungso niku saged lho. Iya. Iki ngoten ta Mas Angge. Si jingkas aku paling seneng yen genduk nikene nembang kitir sumilir. Ngeten lho Mas Angge. Senenganku kecilik. Pripun? Karo kula niku mawon. Sing pundi? Iki kitir sumilir niku karo kula. Apa judulnya apa? Kitir. Intir mlir. Kowe aja omong, kowe aja omong dene luput. Awet diantemi wong kene. Iya. Aja omong. Kitir sumilir menika Kitir karyanipun Ki Gedhuk Siswantara Nggih, saking nggih, Kediri. Nah, nggih. Diri niku. Intir mlir. Iki lek kitir sumilir Mbak Niken karo Madangkara wis klop tenan lek Oh iki. nggih, kula sering ningali kok. Kapan? Iki tanggapan terus kok nonton iki kapan? Bisa nonton. Lah lak YouTube sing 3 dino. Oh iya. Ya roh to, Bang. YouTube Pak, YouTube tiba. Oh ning TikTok. Lain ini. TikTok. Lain Mbak Niken nyanyi lagu Aja Intir ngomong. Similir. Kitir sumilir. Iya. Muga ngomong R. Rambe perkara lambemu luput kok. Ora padha karo kakange ra iso ngomong R. Kitir sumilir. Nembange lak niken mesti pas. Pas. Jalukane cah nom-noman ibu-ibu kuwi lho nunggoni ket mau. Iya Mas. Ini yo senenganku kecilik. Nadane sampeyan, Nduk. Penek nada. Enek wi. Anganku. Oh iya lho. Bocah iki pinter lho bocah iki. Lah nadane sampeyan, Nduk. Anganku. Mbak Liti jajal Mbak Liti. Awamu. Masa yo ra iso. Iki lho penak, Nduk. Anganku. Kung Eh. angenku. Kok elek to suarane sih? Biar aja berarti. Kupingnya Ikan. iki.